Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken menika saking kelompok setunggal badhe nampilaken drama Pacelaton ingkang ira-iranipun 17 Agustus ing masa pandemi. Kula Rahtri Waidintia Jati absen kalih dasa langkung 9. Nami kula Sultan Nabian absen 30. Nami kula Aprintan Dwi Cahyani absen 9. Nami kula Macica Bilizati April Lasmi nomor absen 19. Nami kula Victoria Melina Anggraini nomor absen 3 doso gangsal. Nami kula Rohit absen 3 doso setunggal. Saiki wis bulan Agustus. Sekolah dhewe ora ana lomba-lomba ngono ta? Lah iya, kok ora ana kabar 17 Agustus. Ing masa pandemi iki nyebabake kabeh sekolahan ora ana peringatan 17 Agustus. Upacara 17 Agustus wae ora ana. Padahal aku wis bosen ning omah turu-turu tok. Pengen ana kegiatan lain. Lah, ya padha pengin ketemu kanca-kanca. Aku wis kangen banget. Cica, kowe kan anggota OSIS, apa ora ana kegiatan ing sekolahan gelem peringati 17 Agustus? Koyoke ana kegiatan lomba 17 Agustus tapi secara virtual. Oh alah, lomba-lombanya lewat video ngono ta? Iya Victoria. Berarti ora ana upacara ya? Iya ora ana. Emane ora ana upacara 17 Agustus. Padahal setahun sepisan. Lah ya pemane dhewe dalam masa pandemi iki. Mane saiki ono masa PPKM. Hah? PPKM? Apa iku, Tri? Lah kowe ora ero artine PPKM tan? PPKM iku pemberlakuan beratas kegiatan masyarakat. Kabeh kegiatan masyarakat dibatasi, tuku-tuku akeh sing tutup lebih awal teko biasane. Panjene kowe iku turu tok tan. Ora tau ndelok berita. Senengane turu. Pies. Turu iku enak. Oh iya, Cak. Kira-kira tanggal 17 Agustus iku ana lomba apaan? Ono lomba maca puisi, video kreatif, lan lomba video transisi make up pahlawan. Wah, seru-seru iku lombae. Asik koe. Iya koyoke seru deh. Kelas dhewe wis ana perwakilane. Koyoke durung. Iki kan sing ngurusis tok. Durung diumumno nang kelas. Iya, ngenteni persetujuan guru-guru. Oh alah, iya Cak. Masa pandemi iki masa sing sulit bagi awak dhewe. Dampak COVID-19 akeh banget, mulai dampak ke siswa, dampak ke masyarakat, dampak ke pemerintah, lan dampak digawe pedagang-pedagang cilik. Pembelajaran sing waya dilaksanaake ing sekolah saiki secara online. Sampai kapan kanan koyo ngene iki? Awak dhewe dadi siswa yang mung iso nerima apa jare pemerintah. Awak dewe sebagai siswa kudu tetap menghargai para pahlawan meskipun ora ono upacara 17 Agustus. Iya, aku setuju. Soalnya pahlawan sing wis berjuang gawe kemerdekaan Indonesia. Jadi, ayo rek, tetap semangat Agustusan meski pandemi. Semangat. Semangat! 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 Semangat!